biyen bosku lho. Apa nyumbang? Apa saya ora? Saiki ora wis dipecat. Lah kono melok kene saiki kok ya. Ya bae bos biyen ketuaku ya iki ya. Nggih. Wis padha lancar rezekine muga-muga ya Mbak Yu. Tambah setunggal tembang malih kali jenengan Mbak Yu, monggo. Babila ten pamunutan malih monggo saking para kadang. Monggo. 10 momong. Nggih. Monggo katuran. Sarengan campur sari kencana wungu. Monggo tanggap. Pandemen budaya kayu. Yeah.
10 menitipun momong sampun katuran matur sembah nuwun Pak Kis. Jenengan teng mriki mawon ngantos maghrib nggih.